Rutinitas binor kit matane melek guys, kini mbek tangi nang kasur ngantuk banget guys. Sekitar jam 5 kurang, tapi ya tetep kudu tangi tak ngumpul nak nyawa disit karo krak krek krak krek awake pada larap guys. Lanjut buka korden karo jendela kamar ngarep guys, gue petang dedet mbok guys. Lanjut korden karo jendela ruang tamu juga tak buka kiki guys. Lanjut buka korden karo jendela kamar mburi. Bar kue banjur anak sing wadon tak gugah kontangi delabai wis awan guys. Sing lanang juga tak gugah kontangi laya konsolat wis sak tengah 6 iki. Lanjut inyong nyapu guys, nyapu ruang tengah. Kamar mburi juga wis tak sapu miki guys, tapi ya ora tak record lah miki. Lanjut inyong nyapu kamar ngarep guys, kamare anak lanang kie. Lanjut ruang tamune juga tak sapu iki. Akeh banget resek guys, ya bribik ya semut, pokoknya abun dina anak bae resek guys. Padahal ya ujar kok bendina tak sapu guys. Lanjut ke turunannya juga tak sapu, tak seak-seak ben resik kabeh. Nek resik kabeh toli ayem ya guys, di sawang penak pastine.